Halo. Mbaknya lagi ning sawah. Arep nandurno iki ora ndewine. Iki tak kongkon mluku. Lagi mlaktor. Iki arep tak telepek. Iki aku ngirim. Iki sarapan, iki bae sarapan. Iki sarapan karo nang tempe iki. Wancane wong ning sawah. Wis sing penting wareg, sambel, ajange gak piring, ajange godhong. Pancen wong ning sawah wis sak temune oleh mangan. Sing penting enak. Iki genah kok lah payu. Cobae aku meneng ae. Iwak apa kowe, Wing? Pak ganteng. Ganteng. Umur kok minuman kok tak blat kowe. Iya. Kalau ndah suwe enak. Ya, mangan, Cung. Iku ndoke nggo lawas, Cung, ndoke, Cung. Tempe nggo lawas. Mangan sing arek nggih. Oh, sambel tempe. Mangane ngene kok jane wong desa. Iki kopine, iki gelase. Tak sakno gelas. Ya. Ora pasti wareg ya. Mbak nanjurno sesuk. Ora dewine, bingung kabeh. Wis tak urung tukul. Arine anune gabae. Tinggal kene Cong, kok mangan ya. Ya. Tak sanggup ya. Ora tak ngirim apa ngirim tak. Ya sampe. Ya mangan. Sarapan. Nggih. Sedera bongko. Sampai tomat goreng, lawe ndok dadaran, pancen jan Kopine lho, Wing. ya tenan iki. Enak rasane. Mandi. Kopine ode. Kopi. Tak koni sik, rene. Aku arep macul. Tangi bae macul. Cukup. Cukup piye iki wong sawah. Aku lagi telepek. Banyune salah ilang, banyune metune. Bane kok sithik-sithik salah ilang. Aku lagi macul. Ya sampe piro ae. Aku sing lugu ora bayar. Berarti bae, jarene sakne karo bae. Wes aku tak ono. Sampai Bali, ngirim kita sarapan bae. Ayo mulai. Aku ngirim mawar. Besok diciri wong loro. Wis cukup. Tanduri. Mbak, ane kok wae wedange wae lho nge wedange lho, Mbak. Iya. Gelasnya tak gawani loro kok, Mbak. San legi tenan, enak tenan, becang kopi rasa enak tenan. Ning sawah ngombe becang kopi. Medeng-medeng ora ketang kepetel. Nanging iki segere ora ukuran. Jajal tak ombene. Jos, ganteng becang kopi. Enak ora ukuran. Tak mana iki? Sing kae becang kopi mau coba, Mbah. Mulane ora enak tenan. Nah, yo ngene iki tak jaluk.
jos. Dongakno ya, tandure Mak Iyas dongakno lemu. Nek lemu Mak Iyas ben ayem, ben ora kangelan terus dodol bubur terus. Golek dhuwit nggo nempor hari-hari. Iki agen ape tak telepek sesuk dongakno muga-muga tandure Mak Iyas sukses lemu. Aku yo padha wae. Nek nyambut gawe ning sawah bisa berhasil. Dongak-dongakno. Sing dongakno bisa gampang rejekine. Di subscribe, di komen. Jos.